Ayo para kanca sowan menyang Padaraga. Ayo! Royom, royom.
ben bodoh ngerti. Ini dia sebuah atraksi salto belakang dilanjut berjalan menggunakan tangan dari seorang manusia berkepala nyambe. Loh, lah siramu kaya nyambe ora? Lah kene kok nesu? Ya lek nesu berarti sirahe kaya nyambe. Ya kira raine kaya nyambe. Yo, ini dia. Pomo aku sing atraksi. Sama aku sing atraksi. benar, yo. Ya. Ini dia penampilan Patih Pujangga Anom saking Ponorogo. Lah ngendi? Aku kene keras kene kok. Maksudnya kita siarne Patih kuwi tekan Ponorogo. Ngono lho. Ndang, atraksi yo. Mas, kendang. Loh lah, nyapok, nyapok kendang ditabuh. Wong kendang ora ditabuh ki lho. Tak kon ngedol. Lah, Oh. bendang tanggapan rumari kok didol. Bendang oleh dhuwit. Wah, aku Ayo. atraksi. Ini dia Patih Pujangga Anom. Mana ta? Rodok maju. Paring asma Mas Tiro. Oh. Mas Tiro apik nopo elek? Elek. Apik nopo elek? Elek. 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 Aku sing duwe gacone. Piye? Citoke. Iki Ayo atraksi yo. Lek pancen kowe elek, kowe kudu ngakoni elek. elek. Mundur. Tapi aku gak demen, Pak. Hah? Sing buri panjang lek ngene lho. Welek ngono. Elek. Tapi pancen kowe elek, dadi kudu nyadari. Wong nyadari. Adewe iki harus menerima penilaian dari orang lain. Wong teriman. Ketika kita dikatakan elek, Elek. kita harus bisa introspeksi diri. Oh. Apa to sing elek teko aku, kuwi kudu digoleki. Wah. Nah, mari ngono berbenah menuju ke yang lebih baik. Baik lagi. Kowe leren sik introspeksi diri, saiki Ya wes. kudu jagoanku sitoke. Iki enek bolomu iki. Enek sitok kas kene ayo atraksi. Ayo atraksi blek. Atraksi dhisik. Nggih, menika Patih Pujangga Anom. Tepuk tangan semuanya. Saking tlatah Ponorogo. Wajahe didepot kok pengen ketok. Ben ketok. Hai. Dah. Sik Mas, Mas. Kamu ireng. Sik. Iso kok ngono. Anu, nyuwun sewu Bapak Ibu. Aduh, Bro. Niki gandongane sing setunggal raine rata. Nembe ketabrak sepur tumbuk. Kowe iki kok gayane iki nyapa? Lah, rompimu lho padha aku beda dhewe, beda grup ngomong. Lah malah aku iki kudune nang kene mau ospeki wong kowe yo anggotane kene. Ora beda speki iki rodi romit amit. Tapi ki aja nganggo rai sing iki ngono lho. Enek iki. Nganggo liyane, nganggo liyane. Enek iki. Aja sing iki. Gantine cepet cepet. Ngene. Karuan sing gawe mange. Heh? Karuan sing gawe mange kutok putih. Sirmu piye? Gawe topeng apa ora? Padha e. Nggih topeng ki rata. Lek ra nggih topeng ki kok ireng. Kamu ireng. Ireng yang sangat ireng. Ireng. Loh, kowe iki lho. Sing ireng iki kowe iki lho. Tak kira nyalur. Mentolo tak taleni senar kowe. Garo tak kira nyalur. Iki lho, sirahe mentolo tak taleni senar. Nyapa? Terus tak deleh kono tak nggih kimpul. Kowe mancing. Ora ning ngono ciblek. Meskipun kamu buruk rupa, tapi didohne lek sampean ki yo iso salto. Buruk lupa, dasmu buruk lupa. Anjing Sing yo. apik ngono sing nyiarne sing apik jajal. Koyo tiru mau disiarne aku jajal pengen disiarne. Apa nyiar Jajal. ambek kowe. Ayo, kene maju. Ngono sing apik. Patih Pujangga Anom. Tepuk tangan sik.
Alah. Nggih, anu penonton nggih menika Ingkang badhe tumbas anakan kethek monggo. amin. Kowe seneng ngono kuwi. Seneng ki yo sing apik, ceria, senyum ngono lho. Lah kowe malah ngene kaya wong setep malahan. Oh alah iki jajal tak kon tiru kon. Tak siane maju sing apik. Mas Ciblek Patih Bujoko Anom. Sing apik blek. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu aku. Atraksi wis pasrah. Iya. Sing piye? Oh Jarno pamit, Jarno. Ciblek Patih Bujoko Anom. Saking Purwokerto. Ponorogo. Omahe Purwokerto. Yo. Ponorogo. Ciblek Cilik, pendek, elek, tepuk tangan. ora. Piye to, Blek? Ora. Nyapa? Jarine mau piye di sana sing apik. Lah yo apik. Mau jajal mau piye? Mok siane piye? Ciblek. Ciblek, cilik, pendek, elek. Loh, napa kentu nggih? Boten nggih. Leres nggih. Wah, Kowe cilik apa ora? Di antara cah telu sing paling cilik sinten? Mas Ciblek nggih. Sing paling pendek sinten Mas Ciblek nggih. Sing paling elek sinten? lah, survei Dhewe membuktikan. iki nyoto. Blek, yo. Isin aku, Blek. Lon, bang bayi delon bang bayi. Amin. Modelnya malah kayak nailong. Kepencet emot. Kepencet emot. Jajal Atraksi sing apik ngono lho. siano sing apik. Iya. Mas Ciblek Patih Bujoko Anom. Saking Ponorogo. Heeh. Ayo. Oi. Beri tepuk tangannya panas. Ayo, Mbak. Blek. Kelo. Lah kae sing atraksi awakmu to? Atraksi. Aku yo ngene yo. Piye? Wong elek rezekine Elek. apik. Ora, wong elek tetep elek. Nyatane delon. Sing disawar sapa? Sing diceluk sapa? Sapa? Heeh. Sapa? Sampeyan kei sapa? Aku Ciblek. Sauto, ndak keluar, cepet keluar. Sauto mburi. Sauto mburi, wer. Sauto mburi. Nah, Bu, niki sauto. Ayo kono, cek lock. Duwe grup dagelan teluwe sing loro kok yo step. Gadis kei. Ade wis aku wis salto mburi karo tiro kok. Salto mburi karo tiro. Kelo, sauto diweki. Kowe ndang sauto sik kene, sauto sik. Sauto koyo tiro kuwi ngono. Nah, sauto dipuk kono ceklok rono. Nah. Muni piye, Blek? Urung kok. Urung. Mas, tak tekonane penonton dhisik to. Aku nyawang karo tiro. Urung nyawang. YouTuber urung ngesut. Jajal bali meneh. Ora nyak. Wong cakai jujur wong, apa meneh cak cili-cili. Betul, Ro. Kowe wis sauto apa urung? Wis oleh sawer. Wis. Isih rono. Ya. Wis isih Mas Mit. Loh. Pak Dimit. Ya. Iki ya enek acarane bareng. Napa? Tiup lilin kuwi lho. Oh, tiup lilin. Iya. Niki liline. Duduk kuwi. Iki lho. Wis ketok lan. Dah. Riyen ya Mas Hamid ya. Iya. Mungkin Ya, iki. monggo ingkang kagungan kajab, monggo bisa di tengah-tengah. Wah, ya Allah. Monggo. Ya. Tiro.
Iya iya penyanyi bar iki Mbak Silvi karo kawan-kawan. Anu. Blek anu Iki wede. tulung neng mburi jipukno bukuku. Ya apa? Iki wong-wong sing setori tak catete asok ngono. Yo itu pelecet. Hah? Itu pelecet koyo. Kulino. Pak Amit. Blek. Ya apa? Iki mang gue kok. Iki ade kok nyanyi. Kok nyanyi? Balonku ada 5, tapi sing mletus dijotok. Piye lek dijotok? Terus piye terus ana? Mangga. Wah, 50.000. Gak iki macarane ulang tahun, Bro. Ulang tahun. Iki Iki sing ulang tahun. tahun. Nyanyi. Adik. Sopo iki jenenge? Priti. Adik Priti. Kuwi pake wi. Priti. Putri dari Bapak Meseni. Kuwi bapake. Adik Priti. Nah. Adike sapa jenenge? Priti. Priti yang ke-11 ya. Alhamdulillah. Kelas 5 SD. Selamat ulang tahun kakak adik Fitrio. Semoga Pak Silvi Yang tak tunggu bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah kamu yang ku beri. Bukan janji, bukan seikat bunga atau puisi, bukan kalung hati. Maaf bukannya pelit atau gak mau, gak modal dikit, yang penting aku daripadamu. Mbak Kuda Vivian, Mbak Zeni Ratna monggo melindungi kamu, semoga tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, sehat selama-lamanya. Selamat ulang tahun. Iki anake tok ae lho. Ah, iki lagune nek iki. Piye? Piye? Lagune. Sing lho, potong lehernya. Potong kowe. potong gue. Kok potong kuwe to? Alhamdulillah. Adik, awas. Adik Fitri. Ngomong dhewe. Ulang tahun ya. Priti, cantik bahasa Indonesianya cantik Priti ya. Mbak Bunda Vivian, Mbak Zeni Ratna, kalian Mbak Magdalena monggo bisa naik ke atas panggung sekarang boleh monggo. Ya. Kalian pengumuman ada Mas BG. Nggih, Ini pripun? telah ditemukan sebuah kunci. Kunci. Yang Nggih. merasa kehilangan kunci bisa langsung ke ini panggung. Ke panggung. Menghubungi Mas David Nggih. Dipa. Nggih, enten budal malih Mas Hamid. David Mas. Dipa, ayo nyabot. Iki ana sing anu Mas, ana sing ngomong kehilangan anak iki yo. Sing di anake Nggih, sapa? Mas Hamid. Ana sing kehilangan anak barang iki. Selamat ulang tahun ya Dek ya. Selamat Sehat ulang selalu. tahun. Semoga yang dicita-citakan tercapai. ya Amin. Rabbal Sehat alamin. selalu, diberikan umur panjang. Aku ya milik. Tambah pinter, soleha. Amin. Amin. Di sini dulu ini mbak-mbak penyanyi mau naik nyanyi Nah. goyang bersama Boleh. jalanan Sopo Ngiro, Boleh. ya. Nah, ini sama bopo-bopo nyanyi adik-adik yang mau jajan bisa minta ke bopo. Alhamdulillah, Dek Priti iki lek ulang tahun dinyanyekne ulang tahun. Heeh, Met. Heeh. Lakoni ya. Mewah, iki dino mewah. Istimewa. Der, sapa ngira der. Heeh. Iki gak dibaleni. Di atraksi penyanyi loh. Nggih, di sini dulu. Di atraksi. Dibagi roto Pak, sebelah kanan juga ya. Penyanyi ini nggih Puron. Puron. Jajan, Puron Bu.
Ora usah. Penyanyine ra duwe jajan. Oh, Duwe lele kalau kon mancing dhewe ning kono. kok jegur. Nggih. Rodok maci ya, Mbak Punda, Ya. ada Mbak Silvi dan juga Zeni Ratna. Mbak Zeni Ratna dan juga Mbak Magdalena. Kunti. Hey. Sama Mbak Magdalena. Asik-asik. Serli Pro Audio Somongiro Rangga Keras Kediri Jawa Timur Indonesia. Aku tinggal
Kakak sebelah sini kakak. Sama Ya. untuk mundur. Mundur. Kecokot sama tuh. Dalam J. Iya, lu gini. Ya mana gini ya. Iku. Anu, Kok di depan no mas? Loh, nyapa kali? Nyapa kali? Sopo kira? Iya. Saya